Bismillahirrahmanirrahim. Wa bi kufri lan sebab oleh ngukuri ahlul kitab, dan sebab oleh ngukuri ahlul kitab kan yang dalam ambal kaping 7 kan yang dalam ambal kaping 7 ngukuri bi Isa lawan Nabi Isa bisa kelawan Nabi Isa wa kurriro lan den bulan baleni apa bak bae wa bi kufri wa baleni masalah dhuwure caket iki wa bi kufri fala yu'minu illa qalila, terus wa bi kufri bae di baleni lil fasli krono misah benawi dalam antarane wa bi kufri wa benama lan dalam antarane lafaz motiva kang den ngatofaken apa wa bi kufri wali ngatasi mah berkantaran bi kufri sing arep ditingatok ning dhuwure bisa karo doa iku balai guna ila qalila bisa mergo sing tingatokne dipisah karo iku lapat liya iku terus baleni bae bakali balik lan ora baleni bae bakali lan sebab pengucap ahlul kitab iki ngitung dosane ahlul kitab. Bakali lan sebab ngucap ahlul kitab ala Maryam ing atase Dewi Maryam buhtanan kelawan goroh aliman kang agung. Hai sura mauha ing dalam sekirane dalih sapa ahlul kitab ing Maryam dari nyono zina di Maryam tanpa bukti. Di Maryam dianggap hamil dengan Nabi Isa, dianggap zina. Jadi itu semua kalimat Allah pun layakun. Hai surah mawah ing dalam sekirane dalih sapa kitab ing Maryam zina lan zina. Bakal iman sebab pengucap ahlul kitab. Bakal iman sebab pengucap ahlul kitab muftakhirina hale wong kang gumedhe kabeh. Muftakhirina hale wong kang gumedhe kabeh ngucape inna qatal masika ing lafaz inna qatal masika. Inna setune kita iku qatalna mateni kita al-masika ing al-masih Isa nyatani Isa ibna Maryam kang anak lanang Maryam. Dadi wong Yahudi ngucap jarene sematene Nabi Isa iku kelawan kesombongan. Harus berhasil mateni Isa. Mergo Isa ini dianggap musuhe Bani Israil. Yahudi. Rasulullah nyatane Rasulullah. Isa mateni iku wizami ing dalam panyiptane Yahudi. Menurut anggapan dhewe ini jenenge hakikate ora iso. Ora mateni Nabi Isa. Sing dipateni iku engko nek nusur wong liya. Ai majmu idzalika tegese kelawan wizami dalam panyiptane ahli kitab. Ai majmu idzalika tegese kelawan sekabehane mengkono-mengkono pendiri Fabimana kadihim ke akhir Fabi majmi dalika mengko kelawan
apa ahli kitab agar nanggung nyiksa sapa ingsun ing ahli kitab ya mergo dosane akeh sakmono kuwi lho disiksa dening Allah. Allah Ta'ala dawuh sapa Allah Ta'ala takdziban krana nggorohaken lau maring ahli kitab takdziban krana nggorohaken lau maring ahli kitab fikot dalam mateni Isa. Dadi lek klaim wong ahli kitab bisa membunuh Nabi Isa digoroh ning Allah. Wa ma qatalu wa ma salatu wa ma salabu walakin subya lahu. Wa ma qatalu lan ora mateni sapa ahli kitab ing Isa. Wa ma qatalu lan ora mateni sapa ahli kitab ing Isa. Wa ma salabu lan ora manjer dadi mentreng. Asing disalib itu duduk Isa ya. Jadi gambar salib itu duduk Nabi Isa. Masalah bulan orang manjur sapa banu sama walul kitab ing Isa. Walakin subbihalan tetapine den serupaken. Walakin subbihalan tetapine den serupaken lahu maring alul kitab. Sopal maktul wong kang den pateni. Sopal maktul wong kang den pateni wal maslubu walan wong kang den panjer. Dadi sing disalib sing dipateni alul kitab itu Nabi Isa. Tapi kancane dhewe malahan kancane dhewe serupane Nabi Isa. Nyerupane ngono apa angel kita ora angel. Kancane wong Bani Israil itu di persis jibres Nabi Isa terakhir pateni kancane dhewe wa maktub iku sahibu kancane ban ahlul kitab iku sahibu kancane ahlul kitab diserupane Nabi Isa kelawan Nabi Isa ai alqa dikeseni baken al-qadisani ba'dan sapa Allah alain atase maktul si baharu ing nyerupani Isa jadi Allah Ta'ala gawe koncone ban kitab itu didadine serupa persis karo Nabi Isa. Akhirnya fadhanu mongko nyono sapa alul kitab ing maktul nyono sapa alul kitab ing maktul to sahib yo kena iya ing Isa dadi dinyono wong kancane dhewe dinyono ha iki Isa iki bojone ngomong butuh aku butuh Isa jero. Tapi terpaksa dipateni mergo rupane persis disupane dening Allah. Wa innal ladzina lan setune wong akeh ikhtalafu kang persulayan sapa ladina bi dalam Isa fi Isa disin dalam Nabi Isa. Iku lafisakin yaitu tetap dalam mamang. Iku lafisakin yaitu tetap dalam mamang. Minhu saking mateni Isa. Minhu saking mateni Isa. Minqadri saking mateni Isa. Jadi konco-konco wong kitab itu ada perselisihan. Terus setelah membunuh yang dianggap Nabi Isa itu. Hai sapa lain dalam sekiranya ngucap sobatun setengah aladina lama ro'au ing dalam mangsane weruh sapa aladina al-makatula ing wong kang den pateni ngucap al-wajhu wajhu nisa ing lafaz al-wajhu wajhu nisa.
iku wajib ngisa wajahe ngisa wajahe iku persis ngisa tapi wal jasa diutai jasate wal jasa diutai jasate iku laisa ora ana apa jasad iku bijasati baidata iku bijasati jasate ngisa lewat jayo kaya wajah Nabi Isa tapi jasate dudu walaisa mengko ora ana sapa al-maktul mengko ora ana sapa al-maktul iku bihi Isa itu sing dipateni Isa Sekolah iki lho pengucapnya sebagian sungalul kitab maka lan ucap sapa akhirun ya binasa yang pinggir kepala ngucap sapa koruna wong kang weneh kabeh jamak menggagar ropae gawe aku kepala ngucap sapa koruna wong kang weneh kabeh ngucape balwa ing lapat balwa balu tay al maktul iku wa Isa ora iku Nabi Isa mangkal-kal gak jasate dudu lha bisa wajahe tok nek sebagian teng ora ya kuwi malahum ora ana iku keduwe ahlul kitab malahum ora ana iku keduwe ahlul kitab bi kelawan mateni Isa dikotli kelawan mateni Isa min ilmin utawi ngawerwi jadi kok terus sing sak tenanan ku Nabi Isa enggak min ilmin utawi ngawerwi illa tiba adzoni angin manut penyono iku duga-duga kok persis illa tiba adzoni angin manut penyono istisna pun utawi illa tiba adzoni iku istisna utai ilati badoni ku istisna mungkotiun kang mungkotek istisna mungkotai mustasna minum enggak sejenis ay lakin niat tabiuna tegese tetapi ini manut sopo anu kitab ay lakin niat tabiuna tegese angin tegese tetapi ini manut sopo anu kitab ing dalam kotli adzona ing penyono alladzi takhayyaruha kang nyekro kaya apa ngarane haji bayangan ala kita kaya luhung kang nyekro sapa alul kitab ing don bahwa kota luhung lan ora mateni sapa alul kitab ing Isa bahwa kota luhung lan ora mateni sapa alul kitab ing Isa yakinan halih yakin jadi ora yakin lek kuwi Nabi Isa beneran halun utawi yakinan iku hal alun utai yakinan iku hal makidatun kang nawiti linaf yal qatli maring ora anane mateni wa makotan hune bal rafa'u balik ngangkat ing Isa sapa Allah
wicaksana. Hakiman tur wicaksana fi sun'i dalam penggaweane Allah. Wa in lan ora. Ma manane ora. Min ahlil kitabi. Wa in min ahlil kitabi lan ora ana saking ahlil kitab. Dan ora ana saking ahlil kitab sapa hadin wong siji. Sapa hadin wong siji ila la yu'minana. Angin yakti iman temen sapa had. Angin yakti iman temen sapa had Isa. Isa lawan Nabi Isa. Qabla mautihi ing dalem sadurunge matine ahad. Al kitab iki tegese wong bangsa bangsa kitabi. Ya ahli kitab lho. Salah sijine ahli kitab. Ina yu'ainu ing dalem mangsane nyatakaken sapa ahad. Ina yu'ainu ing dalem mangsane nyatakaken sapa ahad malaikatul mauti malaikat mati. Tapi fala yang fa'u mongko ora manfaate ahad. Apa imanu imane ahad. Dadi ana wong sing iman yang ngene Nabi Isa tapi imane wis sekarat. Wis nekseni malaikat mati guru apa nyawane teko gulu menjing lagi iman. Ora kangge iman. Au qabla mauti Isa utawa ing dalem sadurunge sedone Nabi Isa. Ing dalem sadurunge sedone Nabi Isa lama yang zilu ing dalem mangsane temurun sapa Isa. Lama yang zilu dalem mangsane temurun sapa Isa kurba saati dalem pareke kiamat. Utawa iman setelah Nabi Isa temurun meh cedhek kiamat lagi sebar sengenge metu saka kulon. Padahal sengenge metu saka kulon iki lawange tobat wis ditutup. Lah wong sadurunge ora iman, imane lagi iku ora diterima imane. Sama kaya barang warata kang temeka apa ma fi hadisin dalam hadis. Jadi Nabi Isa temurun sadurunge kiamat. Terangan hadis. Tapi iman wong lek iman nang zaman iku wis gak diterima. Mergo wis bar sengenge metu saka kulon. Kaya mal kiamat lan ing dalem dina kiamat. Ya kuno ana sapa Isa Nabi Isa alaihi ngatasi ahli kitab iku sahidan wong kang nekseni. Iku sahidan wong kang nekseni bima kelawan barang. Fa'aluhu kang agawe sapa ahli kitab iman. Bima kelawan barang fa'aluhu kang agawe sapa ahli kitab iman. Lama Bu Isa ing dalem mangsane den utus sapa Isa. Lama Bu Isa ing dalem mangsane den utus sapa Isa ilahi maring ahli kitab. Jadi Nabi Isa sudah dadi seksi perilaku ahli kitab, perilaku wong Yahudi. Lalu Nabi Isa diutus dengan wong Yahudi. Iya wong Yahudi padha iman ora iki Nabi Isa dadi seksi. Padahal iman kaum Hawari yang ora. Bab zulmin mongko sebab nganiaya. Bab zulmin mongko sebab nganiaya ai fa bisa bab zulmin. Tegese mongko kelawan sebab nganiaya. Ai fa bisa bab zulmin mongko tegese mongko kelawan sebab nganiaya minaladina saking wong akeh. Hati kang Yahudi sepaladina. Hadu kang Yahudi sepaladina hum utawi aladina. Hadu utawi aladina hadu kang Yahudi ya kaum Yahudi. Jadi mergo wong Yahudi ki nganiaya ora iman karo Nabi Isa bahkan nabi-nabi sing dipateni ku akeh.
bagus maksudnya sing halal. Barang-barang sing halal sing bagus sih diharamne dikenal. Thayyibatin pira-pira barang kang bagus uhilat kang den halalaken apa thayyibat. Masalah yang halal tapi krana ngeyel diharamke. Hilat kang den halalaken apa thayyibat lawan barang ya. Apa itu? Thayyibat sing dihalal sing diharamne dening Allah. Ya utawi thayyibat iku alati barang bikoli ta'ala kang tetap ing dalam dawuh Allah Ta'ala. Bikoli ta'ala kang tetap ing dalam dawuh Allah Ta'ala. Rupane iki haramna kulladzi dzufur. Haramna ngaromaken sapa ingsun kulladzi dzufurin ing saben-saben hayawan kang duweni pira-pira kuku. Ya kang duweni kuku ngono ya. Apa teracak ning arep. Kulladzi dzufurin ing saben-saben hayawan kang duweni kuku. Di pokoke hayawan sing duweni teracak iku haram. Ya sapi ora malah haram. Yang ngene wong Yahudi. Alayata maca sira ayat. Wa bisatihi lan sebab nyegai Yahud. Wa bisatihi lan sebab nyegai Yahud anasa ing manusa. Nyegai sabilillah saking agamane Allah. Dan sabilillah saking agamane Allah dini tegese agamane Allah. Sodan kelawan nyegah temenan. Sodan kelawan nyegah temenan kasiron kang akeh. Wa dihim lan sebab ngalape Yahud. Lan sebab ngalape Yahud riba ing riba. Padahal wa perlu lan teman-teman den cegah sapa Yahud. Dan teman-teman dan juga sapa Yahud anu saking riba. Taurat ing dalam kitab Taurat. Wa aklihim lan oleh mangan Yahud. Lan oleh mangan Yahud amwalan nasi pira-pira bondone manusa. Bil batili kelawan dalan kang batal. Berbatil kelan jalan kang batal karosa kaya suap atau pendengaran ini besel. Karosa kaya suap bila hukum dalam hukum. Suap menyuapi wong Yahudi mbiyen wis penggaene hukum kena ditutupi. Iku sebab ikulah akhirnya hayawan sing mestine halal iku diharamke dening Allah. Itu untuk pengajaran yang penting wong Yahudi. Jadi haramnya ya dipangan ya dosa. Wa tadna lan nyawisi sapa ingsun. Wa tadna lan nyawisi sapa ingsun lil kafirin marang wong kafir kabeh. Minhum saking Yahud dicawisi adzaban ing siksa. Adzaban ing siksa aliman kang larakaken. Muliman dise kang larakaken apa adab. Lakini rasikhuna. Tetapi utawi wong kang tumancep kabeh. Tetapi utawi wong kang tumancep kabeh. Asabiduna dise wong kang tetep kabeh. Bil ilmi dalam ilmu. Itu ilmune mancep kang jiwane wong iku. Nah, bil ilmi dalam ilmu minum saking Yahud. Ya nek wong Yahudi sing tergolong rasikhun bil ilmi. Contohnya Abdillah kaya Abdillah. Jadi paham betul karo isine Taurat. Abdillah kaya Abdillah ibni Salamin kang ana salam. Wal mu'minuna lan wong kang iman kabeh. Al-muhajiruna kang padha hijrah kabeh wal ansaru lan pira-pira wong kang nulung ya pedang sarung
iku yu'minuna iman sapa rasikhun iku yu'minuna iman sapa rasikhun bima kelawan barang unzila kang den turunaken apa ma ilaika maring sira wana Al-Qur'an ilaika maring sira dadi rasikhun iman lan Al-Qur'an mamalan kelawan barang unzila kang den turunaken apa ma unzila kang den turunaken apa ma ming koblika saking sadurunge sira minal kutubi bayane saking boro-boro kitab ya iman karo kitab sadurunge Injil Zabur Taurat iman wal muqiminalan iki nasope nyimpen amdahu wal mukimina lan ngalem ingsun ing wong kang jumenengi kabeh manane wal mukimina lan ngalem ingsun ing wong kang jumenengi kabeh salat ing salat nasbun utawi wal mukimina iku nasab nasbun dai wal mukimina iku nasab al madhi ngatas lafat al madhi dadi nyimpen maknane amdahu al-muqimah wa amdahu al-muqimina wa qur'an den waca apa muqimin bi rafiq lan rafa ya nek waca rafa wal muqimuna ya dadi ngatape yen mukminuna wal muqimina lan ngalem ingsun ing wong kang jumeneng kabeh salat ing salat wal mu'tuna lan wong kang nekani kabeh iki mu'tuna sering ngatape yen nah mukimin kan sholat, kan nasab. Dari atau yang mukimin mesti yang wal mu'tina. Ini apa? Wal mu'tuna lan kang nekani kabeh utawa awai kabeh zakat ing zakat. Wal mu'minuna lan pira-pira kang iman billahi lan Allah wal yaumil akhir lan kelawan dina kang akhir. Ulai kate mengkono rasikhun ya sak terus akhir ini ya. Ulai kata mengenai rasikhun akhir iku sanutihim bakal maringi ingsun ing ulaikat iku sanutihim bakal maringi ingsun ing ulaik nama coba nuktihim binuni lanon ya nuktihim yu wal yailan kelarnya ya yuktihim la yuktihim ya nuktihim Allah diparingi ajron ing ganjaran adiman kang agung apa ajron ing ganjaran adiman kang agung apa ajron wa utai ajron adiman iku al jannatu suwarga inna satun ingsun iku awhayna paring wahyu sapa ingsun ilaika maring sira kanjeng Nabi kama auhayna kaya oleh paring wahyu sapa ingsun kama wahayna kaya oleh paring wahyu sapa ingsun ilang maring Nabi Nuh wa nabiyina lan pira-pira nabi mimbati saking sawise Nuh jadi mulane mau iki lemut lagi jami supaya nggo dhisik sing ndi gak peduli lek wae. Amin berarti saking sauten wa kama awhayna lan kaya oleh paring wahyu sapa ingsun. Wa kama awhayna lan kaya oleh paring wahyu sapa ingsun ila Ibrahim maring Nabi Ibrahim. Wa Ismail lan Nabi Ismail wa Ishaq lan Nabi Ishaq Nabi Ishaq iki ibnai nyatane anak lanang lorone Ibrahim di Nabi Ismail lan Nabi Ishaq iki putrane tur jalarin Nabi Ibrahim iki putrane Nabi Ibrahim loro Ishaq karo Ismail Nabi Ishaq itu turunan nabi ngono.
eh wa Yakub lan Nabi Yakub. Dengan Nabi diparing wahyu kaya oleh paring wahyu Allah yang oleh nabi-nabi. Jadi yo diparing wahyu disampaikan oleh para umat. Yakub ibni Ishaq kang anak lanang Ishak. Iki jeri masalahnya. Yakub iki jer baru sore. Mulane ibni Ishaq kang putra jalre Ishak anak lanang Ishak. Jadi Nabi Ishak, Nabi Yakub terus jumlahnya Nabi Yusuf bareng terus Yahudi ya terusnya mimbati wal asbati lan maring pira-pira putrane Yakub awaladi manane tegese pira-pira putrane Yakub wa Isa lan maring Nabi Isa wa Ayub lan Nabi Ayub wa Musa lan Nabi Yunus wa Harun lan Nabi Harun wa Sulaiman lan Nabi Sulaiman wa atayna lan paring sapa ingsun abahu ing bapae Sulaiman sinrupane Daud nyatane Nabi Daud diparingi nur Zabur ing kitab Zabur ya. Di kitab Zabur diparingi Nabi Daud. Kemudian lafaz Zaburon berarti kelawan fathah Zaburoi Zais dibaca. Ismun utai Zabur iku aran apa jeneng. Ismun utai Zabur aran dari kitab al-mu'ta den paringake apa kitab. Jadi lha waca Zabur ya kitab sing diparing Nabi Daud. Wa lan kelawan doma waca Zuburan. Lha waca Zuburan apa iku masdarun ya iku masdar. Dimana masburon kelawan nganggo manane masburon. Masburon manane apa maktuban dikese kitab kang ditulis. Warsalan lan mutus sapa ingsun rusulan ing pira-pira utusan. Kode kosos nahum kang teman-teman nyeritakake ingsun ing rusul. Kang teman-teman nyeritakake ingsun ing rusul alai kang ngatasi sira. Mingko belu saking sadurunge warusulan lagi ngatasi sira mingko belu saking sadurunge Kanjeng Nabi ya. Jadi Gusti Allah ngutus pira-pira utusan sing diceritakane Kanjeng Nabi sadurung-durunge piye. Rusul-rusul sadurunge Kanjeng Nabi. Nabi Isa, Musa saterus sak mendhuwur. Wa rusulan lan ing pira-pira utusan lam nakasushum kang ora nyritakake sapa ingsun ing rusul. Lam nakasushum kang ora nyritakake sapa ingsun ing rusul alaikan atase sira. Tapi makan utusan-utusan sing ora diceritakake dening Allah yang Kanjeng Nabi. Jadi rusul kuat. Ya sing nek Qur'ane selawe, wis liyane iku juga. Padahal iki ruya dan riwayataken. Ruya dan riwayataken apa Allah Ta'ala satuna Allah Ta'ala. Iku bahasan utus sapa Allah. Samaniyata alafi nabiyin ing 8.000 nabi. Dia Allah Ta'ala ngutus utusan itu enehe nabi 8.000. Lah sing diceritani nek Quran selawe. 8.000 iku arba'atu alafin utai kang 4.000. Arba'atu alafin utai kang 4.000 iku Bani Israil saking kaum Bani Israil. Wa arba'atu alafin utai kang 4.000 iku min sairin nasi saking sekerine manusa. Jadi wong Yahudi ora padha iman yang Kanjeng Nabi iku bedhae iku kecewa. Jadi lek sadurunge Kanjeng Nabi lahir iman karo Kanjeng Nabi besok bakal enek nabi akhir zaman jenenge iki iman. Tapi
Israel, kemana yang kecewa, nggak pada gelem iman. Jadi harapan Yahudi wong Bani Israil sing dadi nabi itu keturunan Nabi Ishak, dapat keturunan Nabi Ismail. Jadi wong iri lah, akhirnya pada gak iman. Jadi patangnya musuh Bani Israil, patangnya musuh kok liyane Bani Israil. Kalau ndawaken ing ruya, kalau ndawaken ing ruya sepasai Husain, saya Jalaluddin ini di surat Ghafir ing dalam surat Ghafir. Maka lamalan paring dawuh, sapa Allah Musa ing Nabi Musa. Bila wasitoten kelawan tanpa lantaran. Berarti Allah Ta'ala dawuh ning Nabi Musa langsung. Di pengangkatane Nabi Isa dadi rasul ora melalui malaikat Jibril, langsung Allah. Takliman kelawan paring dawuh temenan. Takliman kelawan paring dawuh temenan. Rusulan nyatane pira-pira utusan. Rusulan nyatane pira-pira utusan badalun utahe rusulan iku badal. Badalun utahe rusulan iku badal min rusulan saking lapat rusulan. Kebelang dalam sadurunge rusulan iki cedheki. Dibajal sing rusulan ngarepan. Mubasirina kang padha mbebungah kabeh. Rusul itu tugasnya mubasirina kang padha mbebungah kabeh bisawabi kelawan ganjaran man ing wong amanah kang iman sapa man. Rene wong iman dibebungah bisa oleh ganjaran. Iki para rusul kabeh ngono. Wa munzirina lan wong kang medeni kabeh. Lan wong kang medeni kabeh bilika kelawan siksa. Sing diweden-wedeni siksa sapa man ing wong kafaro kang kufur sapa man. Nek ora gelem iman kang kufur sapa bakal dilebokne neraka. Arsalnahum mutus sapa ingsun ing rusul. Nyawa ta Gusti Allah mutus rusul barang. Liyala yakuna supaya ora ana. Liyala yakuna supaya ora ana iku linasi kedue manusa. Iku linasi kedue manusa ala ing atase Allah. Apa hujatun hujah. Jadi semua manusia kan orang ngiyel yang ngarsane Allah. Ganti hujah, ganti alasan. Tukalu kang den ucapaken apa hujah. Tukalu kang den ucapaken apa hujah ba'da irsalil rusuli ing dalam sawise ngutus pira-pira utusan. Dalam sawise ngutus pira-pira utusan ilahi maring nas. Kaya kulo mongko sebab yen to ngucap sapa nas. Kaya kulo mongko sebab yen to ngucap sapa nas. Robbana ing lapat robbana. Robbana ing lapat robbana, robbana do pengiran kita. Laula arsalta mbok inggih ngutus Tuhan. Laula arsalta mbok inggih ngutus Tuhan ilaina maring kita. Rasulan ing rasul. Wana tabi'a mongko sebab yen to manut kita. Wana tabi'a mongko sebab yen to manut kita ayat ing pira-pira ayat Tuhan. Wana kuna lan yen to ana kita. Wana kuna lan yen to ana kita iku minal mukminina setengah saking wong kang iman kabeh. Setengah saking wong kang iman kabeh. Dadi wong kafir iku lek disiksa. Ngono ki dua alasan. Gusti lanjutkan kok mboten ngutus rasul terus kula niki manut ayat panjenengan. Terus kula dadi wong mukmin. Lah iku lah alasane kok Allah Taala utus utusan. Sok manusia kene aja ngekal ngono. Lah ora diutus utusan muni ngono kuwi bareng disiksa.
Gusti lho kula mboten perkasa ngeten. Jenengan mboten ngutus utusan. Akhirnya Babatna mongko ngutus sapa ingsun ing rusul. Babatna mongko ngutus sapa ingsun ing rusul likot ihudrihim krana megot alasane nas. Nah krana megot alasane nas. Jadi alasan-alasan mungkin ora terjadi bisa lek diutus Gusti Allah ngutus utusan. Nah, piye biyen ana utusan gak padha manut. Bahkan alanono sapa Allah iku azizan dat kang menang ing mulki dalam keratone Allah. Jadi lah Gusti Allah ngutus utusan serene alasan kang ngene manusa disiksa dening Allah mergo kufure mergo zalime ora salah Allah. Wis diutus utusan gak gelem padha manut. Hakiman tur wicaksana